tekan pinggiring segara. Jebul kaya ngene ombake segara. Yo, dikaya ngopo aku ora bakal bali. Luwih becik mati tinimbangane ora kasembadan kang dadi kelakon panjangkaku. Wah, babu kundi buku, aku njaluk pamit. Njaluk pangestumu barep kakangku, aku njaluk pamit. Jlamrong adiku, dongak-dongakno aku slamet. Kembar adiku, dongakno aku slamet jegur dina iki. Jatan darbe kekiatan Dian Bratasena kagubet wujuding ulanaga ingkang gegirisi nalika samana eling marang Purwodaksina. Dian Bratasena sigra ngetok kekiatanipun. Kuku Pancanaka medmot saking jempoling tangan sanalika anuwek marang tutuking naga pecah kapisanan.
Handrah kang puspita arum kasliring samirana mbrek sekarang kadung kong ngas kandanyo maweh raras renaning driya wah sawetara suwe nggonku nyemplung segara dumadakan digubet wujuding ula naga bareng aku huwal saka naga iki ana ing tengahing samudra ning kok kaya ana panggonan kang endah kaya mangkene ning pengarepanku ana wujud rupa kang padha karo aku ning kok wujude bajang wah kowe bocah cilik kok riwari tekan kene ana apa kowe kuwi sapa Hong mangarcama sidhem sekaring bawana langgeng Bratasena yen to jeneng kita tambuh marang Panjanulun ya ulun kang wewisik ruci Bathara ya sang dewa ruci wah kowe kuwi dewa ya Panjanulun dewa banjur ana kene ngopo aku mrepeki marang jeneng kita rak goleki wujuding banyu suci prawita sari mung kanggo sarana jeneng kita bakal nggayuh ngelmu kasampurnan ya pancen bener
kowe ngerti marang karepku. Aja kok jeneng kita kang duwe pengarep-arep Bratasena senajan jagat saisine wae panjenengan ulun kuwi wis nguwasani lan mangerteni. Banjur ana ngendi papan dununge banyu suci Prawitasari. Aku kepengin goleki wujude banyu kuwi mau. Ana syarat-saranane yen to jeneng sira kepengin goleki wujuding banyu suci Prawitasari. Jeneng kita kudune laku dodok ana ngarep ulun lan nyembah marang panjenengan ulun. Kapara yen to micara kudune micara nganggo basa tata krama unggah-ungguh marang panjenengan ulun. Wah, apa kowe ora ngerti? Saumur urip Bratasena kuwi ora tau ndodok, ora tau nyembah lan ora tau basa marang sapa wae. Teka kandha kowe kandha kang kaya mangkono ngina marang Bratasena apa piye? Bratasena entuk sabda ulun dina iki jeneng kita bakal laku dodok nyembah sesedokan marang panjenengan ulun lan laku wicara tata krama marang panjenengan ulun nggen Bratasena. Waduh pukulun Pukulun Dewa Ruci, kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Iya Bratasena, wis ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana Bratasena. Nun inggih dadah pundi? Bratasena wonten dawuh Pukulun. Entuk sabda ulun jeneng kita bisa ndodok lan bisa nyembah marang panjenengan ulun. Awit ngawruhana ya panjenengan ulun kang nyipta jagat saisine. Senajan to panjenengan ulun mung sak jentik manis, ning nyatane jagat kuwi wis ana kawengku marang raga ulun. Lajeng kersanipun paduka jeneng kita kepengin ngupadi wahyu sangkan paraning dumadi mara diage lumebuwa ana talingan ulun kang sisih kiring iki. Mengko jeneng kita bakal ngawruhi kang sinebut sangkan paraning dumadi. Waduh Pukulun, menapa inggih kelakon paduka namung saepek-epek kula. Kula menika ageng sepuh semanten teka paduka dawuh bilih kula kinan mlebet wonten ing talingan paduka ingkang sisih kiring. Aja kok wujud kita Bratasena senajan jagat saisine kuwi lumebu ana ing raga ulun ora bakal sesak Bratasena. Lajeng kersanipun patrapa semedi
ningno pancandriyamu entuk panyipta ulun jeneng kita mengko bakal lumebu ana ing raga ulun bakal ulun jarwani ngelmu sangkan paraning dumadi Bratasena. Piye nggih Bratasena kula gumun teka saged kula menika manggon wonten pundi Pukulun kula mboten ngawruhi raga kula piyambak isine amung ayem tentrem isine amung adem kang sarwa paring bebungah marang aku. Wah, Pukulun, kula menika manggen wonten pundi? Nggih Bratasena, jeneng kita kuwi manggon ana ing alam Sunyaruri. Patrape Sunyaruri kuwi ana ing alam ya kuwi alam kelanggengan nggih Bratasena. Yen to jeneng kita kepengin nyumurupi kang aran ngelmu sangkan paraning dumadi mara diage tatanen rasamu lan eling-elingen Bratasena bakal ulun jarwani sejatine ngelmu kasampurnan lan sangkaran paraning dumadi Bratasena. Bratasena wonten dawuh Pukulun sakwuse jeneng kita nata marang rasa kita mara diage jeneng kita nyumurupi apa? Inggih Pukulun ing pangrasa kula rumaos ayem tentrem boten wonten raos kuciwa jroning manah boten wonten raos kuwatir napa kemawon isine amung ayem tentrem lila legawa namung eloke kahanan kula nyumurupi cahya ingkang manca warna wujud cahya kang manca warna kuwi dumadi saka rasa kita kang samangkone nglimputi marang laku kita. Inggih kula nyumurupi cahya wujudipun wonten sekawan perkawis inggih menika abang ireng kuning lawan putih. Bratasena cahya patang perkara kuwi dumadi saka nafsu kita kang tansah ndampingi marang laku kita. Ana rasa gething, rasa bungah, rasa tentrem ayem lan rasa gumendhung malungkung
ya kuwi dumadi saka cahya patang perkara kuwi mau kang aran amarah alwamah supiyah lan mutmainnah dene menungso kang isih kadunungan nyawa mesti bakal kairing nafsu patang perkara lan nafsu patang perkara kuwi ora bakal ilang janji menungso kuwi durung temeking pati durung titiwancine manjing ana ing kasuwargan langgeng nafsu patang perkara kuwi tansah ndampingi awit dhewekne uga kepengin melu ngempil kamukten kasuwargan kita lajeng carane kudune dikendhaleni sak kabeh nafsu patang prakara kuwi mau karep ben laku sak rina sak wengine duweni watak ora adigang adigung nanging duweni watak welas asih marang sak padha-padha inggih pukulun kang sinebut sangkan paraning dumadi jeneng kita kuwi lair lantaran saka bapa kelawan biyung ya kanthi bapa biyung kang nglairake jeneng kita kuwi kang wajib sinembah kanthi Gusti nyipta jeneng kita lantaran bapa biyung ngreksa marang kayuwanan kita ngreksa marang panguripan kita supaya kita manggih marang kamukten ingkang langgeng ana ing jagat padang nanging sawise jeneng kita manggon ana ing sangkan paraning dumadi kang sinebut alam pepati jeneng kita kudune ngawruhi ibarate wong numpak jaran jeneng kita kuwi minangka dadi jarane lan kusire jeneng kita kudune iso ngendhaleni jaran iki mau bakal kok pekak nok playokke ana ngendi kuwi kabeh miturut saka pangrasamu lan pengangen-angenmu Bratasena lan aja nganti sasar susur nggonmu mekak kendalining kuda supaya playuning kuda ora minggok ora miyar-miyur lan mlakune tetep ngenter maner tumuju ana ing alam kasuwargan langgeng supaya kuda kuwi mau playuning bener ora minggok laku kita ing kono jeneng kita bakal manggih kang diarani kasuwargan kang sejati sarta ngawruhi sangkan paraning dumadi ing besuke jeneng kita bakal tumuju ing alam perpati ana ing alam pati jeneng kita kudune ngawruhi tujuan kita ana ing kasuwargan apa ana ing alam langgeng awit swarga kuwi wis dinelar ana ing jagat padang dene alam langgeng kuwi balik ana ing asaling Gusti sing asale ora ana bali ora ana lah tumuju ana ing alam langgeng jeneng kita kudune sadar laku kita kudune kepiye kudune mangerteni aja nganti sasar susur laku kita satemah ana ing jagat padang tindak tanduke nasar ing mengkone patine ora bakal tinampa dening Gusti Kang Maha Suci inggih pukulun kula sampun mangertosi bilih sangkan paraning dumadi menika eling malang asal mulanira kang asal ora ana bali ora ana balik ana pengayunaning Gusti
Ya kaya mangkono Bratasena. Mula minangka tetenger jeneng kita wis entuk wujuding ngelmu kasampurnan ya sangkan paraning dumadi jeneng kita bakal ulun lilani metuwa saka raga ulun bukulun kula rumaos tentrem wonten mriki lilanana kula manggen wonten mriki saklaminipun kula bukulun ora iso Werkudara jejiban kita isih akeh jeneng kita kudune nuntaske lakuning satriya memayu hayuning jagat ngreksa marang kayuwananing para sedulur kita para Pandhawa mula kang saka kuwi aja kesuwen jeneng kita tak lilani metu saka raga ulun tentremna jagat raya kanggo sarana jeneng kita nggayuh marang ilmu kasampurnan kang sejati Bratasena nuwun inggih Kanjeng Pukulun terwaca dawuhipun Kanjeng Pukulun kula badhe medal saking raganipun Paduka Pukulun Dewa Ruci matur gunging panuwun Pukulun Dewa Ruci sampun paring kalidamar dhateng kula pun Bratasena iya Bratasena jeneng kita wis entuk wujuding ngelmu sangkan paraning dumadi tembung banyu suci Prawitasari sari-sari ning urip kanthi linambaran ati kang suci jeneng kita bakal entuk kasampurnan sampurnan ning urip lan sampurnan ning pati minangka tandha kuwasa ulun lilanana Bratasena jeneng kita dina iki lan panjenengan ulun bakal nyawiji marang raga kita kanggo memayu hayuning jagat monggo kula dherekaken Kanjeng Pukulun kayone Purwa sejati
Uruhing madya raras ngrasan gatining kandha kudup kumedhap kadya kedheping kenya kang tinari Rama karana karunan datan karenan ron-ron pandrah ing siti tidhem nawing tilaka taman candra remintah ngalela pinerbawing Sararati sinamung gitaning Brahmana kang kepadaning sih nalika semanten wis ngancik wancining gara-gara Kilurah Petruk tetenguk ana ing dhuwur gumuk sinambi sesekaran rujak jeruk asemi kene raga-raga truk lah kono malah wis bablas es bol dobol enake kula Jobali enake aku wis Jobali
ora krasa jebulane jam 3. Ora krasa temenan. Mbok sumpah iki lho aku ora ngerti. Bareng kelirik kok lho kok jam 3 lewat. Wis langsung malek pathet, Truk. Malek pathet ya. Nutukne lakon wae, Truk. Anakku Ger Bratasena. Yaning-yaning talaga kadhe langit mambang tapas wulan utamanika hing anakku Ger Bratasena, Bratasena. Aku njaluk ngapura ya Nger, muridku sing bagus dhewe. Nanti kesorang-sorang uripmu, aku nuruti marang pakartining muridku para Kurawa. Ora mati dhewe tak belani Nger Bratasena. Wis sawetara suwe nggonku nunggu kowe ana ing gisik ing Samudra Kidul. Tinimbang aku ngorbanke marang muridku sing tanpa duweni dosa. Mati tak lakoni nyemplung segara kidul wae aku. Bapakku apa? Kowe tawang-tawang tangis malah jegur segara kidul. Anakku Nger Bratasena, kowe selamat. Aku selamat. Kowe nyemplung segara kidul ora mati, Nger. Babar pisan ora mati. Malah keporo aku entuk pamujimu, entuk pangestumu. Aku entuk wujud ngelmu kasampurnan. Sangkan paraning dumadi. Oh, syukur Nger, syukur. Tak kira aku wis ora iso nyumurupi marang kowe, kowe wis mati. Gelep ana ing segara kidul nganti tak rewangi aku njegur melu nglalu. Timbangane aku kena dosa. Tak rewangi aku nglalu jebul muridku sing santosa entuk gawe entuk wahyu kasampurnan. Yo, entuk pamujimu. Aku percaya Nger, nggonmu temen-temen merguru marang aku. Nyatane entuk ngelmu kasampurnan. Yo, saiki ayo bali wae, bali. Durna bapakku ayo bali. Biar jindul sontolotes wis do bablas ndisiki. Biar jindul iki aku ditinggal Kurawa. Bratasena iki tak kira klelep mudyar jebulane malah entuk ngelmu kasampurnan. Kurawa, kroyok, kroyok, kroyok.
Wah. Werkudara. Apa Kartomarma? Dina iki entuk ora entuk aku njaluk patimu. Nyoh tampan ana. Wah. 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 Waduh. Wah. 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 Wait. Wah. Wait. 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 Wah. Bratasena, Apa? njaluk banyu penguripan. Ngawur. Wah. Yayi Puntadewa Wonten dawuh Kaka Prabu. Yayi Werkudara wis bali kabeh. Yayi Werkudara. Yayi Werkudara mbarep kakang apa? Wis entuk gawe nggonmu ngumadi ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi Yayi. Wah, entuk pamujimu. Kasembadan aku nggayuh kasampurnaning dumadi. Ya mong tak jaluk bareng-bareng ndedonga. Muga-muga ngamarta tansahan santosa anjing bawana. Iya ya Yayi, pun kakang melu nunut kamukten marang Yayi Werkudara. Iya. Wis rampung lakon Dewa Ruci dina iki. Ateges sampun rampung, sampun kasembadan adiku lanang Raka Mas Heri. Dinten samangke sampun jejodohan kalian adiku wedok Sinta lan uga pun kakang uga nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing negari Dwarawati. Yayi nuwun inggih Kaka Prabu, kula namung tansah ndedonga muga-muga Bapak Suliyanto lan Ibu Suharmiati sak kulawarga tansah manggihayu rahayu widodо kalis ing sambikala cinaketna ing karaharjan tinebehna ing balak bilai tansah winantu karaharjan seger kewarasan panjang umur kathah rezekinipun. Nggih Den, kula minangka paseksen
Kula namung tansah ndedonga muga-muga slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan. Sekali merdika tetep merdika, slaminyo rahayu, rahayu, rahayu. Nuwun, nuwun kawula nuwun.